Wonten sih, Bud. Kowe spontan. Apa keluar emot? Wonten sih, Bud, Bud. Wonten piye to? Ariti lho. Kok angen wonten sira? Kok ora ketok, Bud iki? Beklet to. Masa beklet? Ki bro ki mong tak sirami, Bro. Soale. Tau panas. Wese. Apa wi mong? Rokok. Mau aku petok anu. Aku ning miroso to. Ning warung. Tuk darpong. Koret karo badak. Ya kita wong telu. Aku ngene. Sik tak jukuk HP sik ning dashboard. Cuk ngawur ora ibu gro wong kabeh wong telu. Poso banget kayak iya, tapi aku ning kono ning tengklek ngarep pom lho. Ngapa? Apa ada bakul, bakso goreng? Enak toh, gak kayaknya warung botol komplit ini bodoh kayak ini mirosong iya mangan tapi aku sesok poso kok sok lalu terakhir poso ya raro aku yang muni poso mau ngegone ngajuk kan lo poso porang gak kan aku yang watuk toh bud angkor pijet kita ini ngajuk watuk gak mari tapi ini ngombini obat yang ini kulit kayak mari. Tapi diingi terus gak ngerti jenenge, diingi terus entek tau kan dijadi rong ombenan. Lah ya tekone neh tek kobare obat apa jenenge. Gak ngerti tapi jenenge nganjuk ana mari dipenet-penet. Penet-penet ya maknet. Iya. Lah gila dikal tak parani ya. Iya. Lah nyapa to kok gak ngerti de. Mangan lo. Mangan. Ora lewe di begini ndi? Ning omah. Das apa tuh? Loh. Lah kok bar teko omah, bubar ning omah to, ngene buke ngono. Terus pindah ngene Pak Lotok. Ya, aku ya rono de, Bu. Bar kuwi mule, wis. Lho kowe dewe para rono? Rono. Endi? Aku rono terus ditelepon Pak Bu kon dikongkon Pak Kene jaban dulu. Kebae pas adzan magrib iki gak menak oh. Tak bablas mulih sam. Tae model ngene omah lho Pak Mu ngongkon ning ngongkon ning kono ngendi. Oke, aku tenan. Aku wis teko kono aku yo lungo karo Caca. Iya. Karo Bang Tigor karo Sopo Anggur. Terus karo Pak O telepon. Kanca ning lumpuk ora. Aku rono teko dekawan to. Ora. Endi wong wis status mau ning mulih kaya apa? Gak status mulih. Dekawan dingin kok ana lupi apa? Aku ning vlog-e rong tak. Katok karo klambi, klambi bodoh. Iya. THR meneh. Gak kalau ini sempat jajan peluk hmm harus jajan kan kok naik lambi nah situ tuh kok naik lu pita adik sih gak? Sejili wes tentu kok naik karo bu e karo bu ten masa? Ya ribut bu wang ribut pekerjaan yang bareng sing apa emang? Sing gabah kerja ya, sedina nih berapa nih? Aku mbien saat MP baru 100. Gak MP kok ngusung kok sawah moro nek wiratan ngono to. Bensinnya kono. Gak ya bensinnya dhewe cuma ki kan iki teng kok burungan to, seprapate 150 to. Oh, seprapate 150. Seprapate 150. Mong piro? Tak nyangi wong papat. Tapi kan sedina aku apa sedina ya aku oleh sawah bro. Untuk rong bau sampai rong bau. Pak iya berarti sedina 400 ngono ya. Aku rata-rata ya sama rata-rata telung dino kayak tak mulut lumayan alhamdulillah ya aku lebih yang mepe ini gabah turut ngone lurah ngone kucing aku rek mepe gabah gak ya mena aslinya mena mepe gabah cuma di bosan lah mepe gabah itu ya jenuh menunggu-nunggu nunggu ini mbak Gana tapi kan esok karo leren karo turu iya turu pas wayah udan keturan pisan. Emang apik to. Nganu ae. Nganu jane ID CTM yo koret karo badak. Wong kan mepe gabah to, mau wenduk, mepe turu udan dhuwur dadi sawene darpo. Di CTP, CTM. Ya. Ini PI barang iki ya kok. Ki mang PI ya nek PI. Ning kono PI. Ya, mesti PI ning kono. Aku kan pas tuku es karena aku laran toh, iya ini laran tuku es lo liat kono udah gak petok PI
Cengar, cengar, cengar. Wah, jare lagi putus cinta Bu Jari kawan. Gak. Ya jare ribut saiki putus cinta kayak frustasi anu. Ning sawah ya ngendi ngomong aku ngono. Alah, nek kowe sing ngomong. Lho, ora du kawan. Gak. Ndi iki lho ning ngene belakang to. Lah ribut itu ribut tah frustasi ya ngono. Kok iso aku kesel, aku nek kesel ya wis arep-arep sen. Iya. Bebengi tekan di parang di kan jam turu kaya iso. Gak. Lah jare budrek jare. Budrek kaya. Ora, apa jeneng? Yo kan sesuk cek kerjane dadi arep metu arah-arah sengko tangi tawanan pas nani wong ta. Ngono. Terus sesuk rencanane ndi? Sesuk poso akarban terakhir. Jadi kan jadi aku mbok riyo ning kono to, ning kono kok riyo kedua ning kene terus balik rono neh. Yo ora apa-apa to. Rahyo keadakan. Yo ora yo ancen ngono. Aku bodo ning kono. Ya tapi bar-bar bodo. Bar bodo. Bar bodo kedua to. Badan rene ngene buke, ngene caca, ngene dulur-dulur kene. Terus genten sesuke genten terus badan ning kono. Ya terus bar-bar badan kok kono. Rene le. Nyulek dhuwit modal lahiran. Lah bilang modal lahiran. Nah, aku modal nikah, modal. Aku tak judul modal lahiran. Aku tak ingin kita modal lahiran ya. Modal lahiran. Lagi lah anakku loh ni. Wes, gubedi loh, kriul kriul loh sih. Lihat bengi wes. Kudu keluar ya wes. Kita ibu paksa bawa ke dalam tahu. Lihat aku pengen yang tak gendong. Kalau anak pertama ini mestinya loh. Apa? Udah cepet dong, adewe gak bisa ngempet. Ngosok? Berarti lo tau? Gak tau, maksudnya yo kayak adikku kan tau toh. Adikku terus apa mas kukun aneh tanku kaya. Lah anak adik mana sih? Anak adikku yang berumpung. Oh, Pak ya? Iya, melok bayi. Kayak Pak aneh kan rabi nih, ngosok. Ngosok rabi nih? Iya, lah medul. Biya. Kok biya gila? Lah dekan piye? Dekan piye kan yo kan kae dek. Yang mele yo lagi tangi lek kawan. Apa jane arek ngonten arek mbek mbekane cah-cah. Ya tamburan yo bales sih. Ayo ngonten terakhir sesuk. Aku wis gak ning kene ngono ta. Sesuk ning anjuk yo ngonten aku suasana nganjuk. Pokoke tetep ngonten. Wes suasana apa lebaran suasana kene kan wis kulino ta. Wis kulino. Kan Rosi kan jorong bodo kan masih petang tahun gak bodo di rumah. Masa baru siap sungkem gitu. Yo yo bro, tahun aku rasa sungkem. Oh itu sungkem yang aku bareng ora? Eh? Budi dia suka sungkem. Eh? Bu. Wah aku tu. Ya sungkem tak bang bojo. Lo yo aku tu menerima. Oh. Gak sah di syuting. Lebih anak aku. Gak sah di syuting. Pas sungkem di syuting malah. Iya aku tak rekam. Kan yuk kenang-kenangan, kenang gue kenang-kenangan baros. Tak ada anakku. Enggak, caranya momennya gak sudah sedih. Nek buat soteng. Ya orang tak ada anakku, kita boleh metengi Gien, sungkem yuk. Lah orang mutah lemes sama malah guyu. Lah ya gak minta maaf. Wes baros sih ya minta maaf. Lah sik ngene to. Gak popo to. Wes sok wae critane anakmu e mbokmu lho, ben meteng kowe mendem klenger mutang ngutai sikilku. Ya ben pirang gon. Mbah, pirang gon ya? Mutang-mutang 3 gon luwe ya. Angger oh iya cangkeme tak penet bae. Sok ben ngalami but ini rabi bojomu. Ya. Saya kiki, kimbian naik kena panas, sih, kelengar apa, beliung toh. Saya kiki kena wong rame. Lah kena badan. Mbah wong, Arab apa jenenge tuku apa? Neng matahari yang dingin tak kok putri ruame hulung-hulungan mbak, wes gak sah pas maput aku. Alah, aku malah dewi walau orang gatang. Dia baru duit aku, dia mau makan pasir itu orang. Lah yo. Oh gak tapi biasanya pertama lah gak ya, nih orang orang kayaknya toh. Panas. Panas biasanya.
nek kena panas loro putih kabeh ngono wis gak secak omong. Tahu lho sampai nemplek ning geger kuwi awet. Dungaron gedhone rene. Takoke ora kena. Ya ini kan cara anu kayak aku kan kena gue pengalaman sopen aku. Sopen anakku buat gue jeluk paling kilo. Tapi aku menteng berapa kelahirannya pun. Mulai Mas Miftah piye? Aku kuliah. Mas menang lo, mano Malaysia. Ya aku ndelok kae dikirim ini. Aku wis bar ndelok kan aku podcast ndelok pae. Ya apa? Wingi ya. Aku yo waduk. Kalau Mbak, anu, Mbak Rina. Oh iya, pas kaya, heeh, heeh. Pas waduh. Dikira miliknya, tapi aku, nengkono kan enak anggun toh. Nah, anggun kan tetap enak sinyalnya nanti ya. Mbak spot. Iya, Pak. Mana bro. Terus, Bart ini begini kayak, kayak dekawan, dekawan tikun pusat, terus tukangnya rokok nak slop ya. Nanti. Pas yang hotel. Siapa yang bira? Ya pas tetap berkenal. Dia pusapin bro? Pusap rong puluh tapi pedot rong puluh ini. Eh aku tahu lo karo sopo ya kekon pusap ya. Neng kanan cender pong. Lah orang atau sewa aku. Ya. Kayak Mas Miftah kayak? Peng seket gak pedot ya? Dia gak seket. Lebih piro? Hei ngece. Lah seket rek pada ngomong seket apa be? Aku iso seket, darpong sih gak iso yo. Aku nak kata nak sekarang kalah lah. Yo, tapi nak cek patang puluh gak. Pusatmu piye? Ya aku mantan anu lah, tahun melatih TNI. Oh, iya. Oh iya, mantan TNI. TNI. Is bro, nih bro. Iki sekedar absen konten. Bu modal. Lahiran. Modal lahiran bro. Dukung terus channel aku bro ya. Iklannya jadi skip. Karo di share, di like, di komen, di subscribe. Kak, ora. Karo di follow bro TikTokku karo karo apa sih IGku bro ya. Masih mana modal akhiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.